Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku rawani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, lho. Wah! Suram-suram tiwang karakiken. Ler mangos wakang layon. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Mau tak idak ndasmu. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Suram-suram tiwang karakiken. Ler mangos wakang layon. Denya ilangang memanisnya, manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Mau tak idak ndasmu. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndaming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco, kacone. Doyak. Sapa ki? Sopo? Oh, terus lho sing terus ki aku engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku rawani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, lho. Banter banget mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane. Nek iki kok wani tak kendel. Turah kendel. Sing ora turah ming dhuwit. Kurang terus. Wani to kok wani tak kendel. Turah kendel. Sing ora turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengen nek karangan. Nek masih arep ngantemi Bagong, luar ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng. Ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Lah ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu ora wani karo mak cilik. Ning wani karo sipate mak cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok betung bener lan lupute. Urung karuan Siwa Ndarawati kan adan titi sing dewa ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak petung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantemi karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye. Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki Piyai Digdaya. Aku yo nuwun sewu. Saiso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Saampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Ayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik.
Matur nuwun, Pak. Arep apa? Arep melu-melu Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan. Kata-katane jan remasuk. Iya. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Nadyan to kados menapa Bagong menika tasih panakawanipun kadang kula para Pandhawa. Mila mbok menawi sowanipun panakawan menika dipun utus dening Kakang Semar menapa saking pikajenganipun piyambak monggo kula aturi andangu Yayi Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi kula ngestaken dawuh. Panakawan Bagong padha kanthi raja sak praptamu panakawan Tansah pinanganing kawidadan nering sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya narcaya daging rakayuwanan. Bagong gawe bombong dene jangkep kang dadi aturmu. Nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono ta. Kula ajeng serius niki supados enggal cekak-ceket mekaten sinuwun. Bagong padha rarja. Mengestunipun Sinuhun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya, tak tampa pangestuku tampanana. Sangat anggen ndadosaken jimat paripe. Bagong padha rarja. Mengestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Prayogana kon ngulungguh. Sampun mboten kirang prayogi. Bagong padha rarja sak praptamu. Sampun mboten kirang prayogi. Kurang. Oh, nggih, Ding. Kula pundi nggo jimat paripe. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Anu ngaturaken sebab bekti kula kunjuk, Ndara. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Kepareng kula ngaturaken kok meh mubeng bae ta iki. Ngandel ora, wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul. Wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayogana nggonmu lungguh. Nah niku sing kula entosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi. Bagong prayogana. Waduh, iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Punakawan, Wonten dawuh Sinuhun. apa sababe dene sira sowan sapa ingkang ngutus sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta? Namung piyambakan iki wau. Numpak pit. Niki rak lagi usum. Iya, Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kantun kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur. Nggih, saking kayu. Sing penting iso glinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, Nun wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kowe malah nglecek. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kowe dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asapnya tidak ada. ajur tenan iki wis. Rusak kahanane. Kraton kok malah ngembug sepeda. Mula kowe ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Kula nek ana perlu karo sampeyan empat mata. Iya. Ning niki kula sowan teng Datulaya merga kula pancen diutus kali Bapak Semar.
Bapakmu kena ngopo, Bagong? Mboten kenging napa-napa. Ning utusan kalih kula. Tegese bapakmu utusan ana wigati apa? Ah niku ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok bapak niku tumuli kersa ngendika, kalih muntah-muntah. Nggonmu nabuk Nggen cengel. Tiyek ngoten. Bapak terus ngendika, aku iki jane pengen bangun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak iki wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat, wong istilahé wong kere kok arep bangun kayangan iki ngomong ngrepotke anak. Engko anak tok kon nyumbang apa-apa. Kanane wis angel lho, Pak. Aku wis 3 sasi mandeg ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep bangun kayangan, ngebot-boti uripe anak, iso ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula nganteni bapak terus jelaske, aja salah tampa. Aku arep bangun kayangan iki ora aku bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan. Ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan. Kayangan ki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula ki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan, aku sing tak gayuh. Mbane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora ndek niat babar sari, babar pisan. babar pisan. Ga mriko. Hus. Ora duwe niat babar pisan. Bakal bangun papan sing megah kuwi ora, ning bangun morale karo kawula. Mengkono. Nggih. Mula bapakmu 3 sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Karang Kadempel nang leti karo bapak. Aning jebulane bapane anu para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk Prabeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadyabala supaya mbangun kayangan? Mboten, kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Ning ngendikane bapak, apa sing tak lakoni iki bakal lakon nek Pandhawa maringi ngampil ya kuwi apa, Bagong? sik to. Pusaka. Pusaka negara Ngamarta ing ngaran ya kuwi 1 tumbak. Wah, jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. 1. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang? 1 kula aturke Pustaka Jamus Kalimasada, angka 2 Payung Mutha. Payung Mutha piye? Payung Tunggul Naga. Nah, Payung Tunggul Naga, angka 3 Tumbak Tempe Kara piye? Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula suwanaken wonten ing sanipun Bapak. Nek sinuwun Prabu Puntadewa maringaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar. Nek sebab lan musababe wing digawe-gawe, niki kula wis dipasrahi Purba lan Wasesa. Ngamarta nadyan kula suwita teng negara Ngamarta, nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening Bapak rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagat Risangka Pirangu.
rinanggul kinembet kembet dosang reknaning bawana ing Om Jagat Dewa Bathara. Yayi, kula nuwun sewu. Kula ingkang badhe maringi wangsulan kaliyan pun Bagong. Koko Prabu kula sumanggaken namung Bagong menika ponokawan panjenengan. Nggih, kula tasih enget. Bagong. Ponokan Bagong. Sinuwun Ndarawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Babagan perkara pusaka telu sing arep suwun ngambil. Ya kuwi jimat klima sada, tumbak kara welang lan payung tunggul naga. Koseta, aku tak takon karo kowe. Kowe ngerti sejatine jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau Yai Prabu Darmakusuma sakadang kadeyan kuwi ngrembug perkara bapakmu nggono ora sowan telung candra suwene. Ninggal kalawan kewajiban kaprajan. Dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan. Kowe sowan ngersani para Pandhawa kowe ngandhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka telu negara Ngamarta. Kok aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. Nggih, nggih. Bapakmu ki derajate apa? Kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming ponokawan, ming kawula cilik, rakyat melata, jelata. Lebon lemot tak akep. Mabur ning cangkem. Nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplik mung ponokawan mung batur saumamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta kuwi kowe sik to anggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi ingkang kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada. Pandhawa kuwi pepundhene bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan nyola-nyola lancang ngucape wani nyuwun ngampil pusaka telu. Wis minger keblate wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngambil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabar aku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku. Aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki wong melarat, bapakku iki ponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh rajamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentala ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis minger keblate bapakmu? Kok kowe kok nganti ngeri-ngeri keblate bapakku ki? Nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Wisnu ki apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa, ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde.
Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane my laker. Wong ngarani ora iso kok. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe father. Hah? Oh wani ngeceh my lakerku. Kowe wani karo bapakku wae. Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ngribet-ngribeti sediane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah, Eko. Ora masalah, Eko. Ora masalah. Ning ditenono omonganmu iki tak rekam. Omonganmu iki tak rekam. Ora percaya wae, mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko kari diteleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa to kae sing dileboni kae, Pak? Handbrake. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nek nganti bapak ora muring karo kowe, aja diundang Bagong legane ngene. Kowe lah dalan. Resna kakangku. Bareng tak petung-petung tembungmu mau rada deksura karo Bagong, mula ora aneh yen Bagong nesu. Yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah, kriwian dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Kurdo Sroma Pangga Wagut gati nyomawugat Iro wang-wang Om Nyai Werkudara Barep kakangku piye? Arjuna ulunten maring adhawu miturut penemuning sira Yayi kepiye? Bagong nadyang wong srogal-srogol, wong sembrono ning duwe pambegan jujur. Bagong ki arep mung Panakawan. Gaweane tumindake sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong ki wong jujur, dheweke yen dikongkon ora bakal nambahi, ora bakal ngurangi. Tak kira pancen Semar mbutuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa. Turta malika Prabu kula nyuwun mahapunten gegayanipun Kakang Semar menika luhur sanget. Nedhi damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula. Oh Prabu, kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Nggih Koko Prabu kula rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Yen to pancen kaya mengkono Yayi. Aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandayuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna. Nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi mundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken. Wah, njaluk pamit.
semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Nek bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton ison jeplak wae. Cecepe wong kere gedhi ora mingerke blas lara tenan asli. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesarung dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Edan kok rumah sawu kok nglembras anggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita, lit. Kaya apa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Mandeg dhisik. Ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak. Ketara sampean nututi kali kula, sampean mung ngajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta? Ha ta? Ngerti aku. Bagong, sing sopan tangane. Gawa gendho. Gawa tukang pukul. Aku ngerti Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampeyan kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampeyan ki tepung wis 45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duit jabang nganti Malang Clapang sampean niku srawung kalih kula. Lah kok sampean kok mentala ngunekke kula. Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampean srawunge luwih suwe. Luwih iso sampean durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Aku mentala kaya ngono omonganmu. Nglarake ati lho. Wong kene urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng jiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok, nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dindelke Setyaki dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis Setyaki capeng mlintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Grilusi jalma tan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Wong kok sampeyan Nalendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandhani apa ora? Iki kok Prabu Ndarawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak. Kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane jukan. Ambanya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo Ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming ki padha preso, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wah, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput. Ayo ora do ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku.
Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Lha. Una-una ki legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah sirahmu. Setyaki. Biasane sing tok jujuk ki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petruk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasata ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Antasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci ndasmu. Anu nggawa Setyaki, ngono kok ora usah kesusu-susu to, santai. Setyaki nek nganti ngewangi Kresna, tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna, mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung, gecek ndasmu kowe. Ya, Pak, ngestoke dawuh. Mangos wakang layon denya ilangang memanisnya manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Mu tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndaming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa ki? Sopo? Adine Kresna sapa? Bibi Wara Sembadra. Uduh anak doyak aku cetha gelem. Lah adine si Wandarawati iki, adi ngene lho, adi pepean ya pokoke diwengku utawa direngku.
Senopati Ndarawati. Oh, Mak Cilik Setyaki. Udu Sima. Mak Cilik Setyaki. Mak paman. Ora, aku nek nyebut Mak Cilik Setyaki. Oh, terus Lho, sing terus ki aku terus ora rasa itu perang. dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku ra wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, lho. Banter banget le mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane. Nek tak rembuke apik-apik, ngono nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho. Ndarawarku jare mbelani kula. Nyatane aku didhawuhi karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembadan. Ketara Ndarawarku Ndara napa niku ewangi kalih kula amarga nek mboten ngoten niku janjane Gamelane wis muni. Oh iya. Mak Cilik. Inggih nggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora Mak Cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak. Tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Ndarawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Kok? Wani ta kendel. Turah kendel. Turah-turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki le wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan nek karangan. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, luar ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng. Ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Baik ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu ora wani karo Mak Cilik. Ning wani karo sipate Mak Cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Durung karuan, Siwa Ndarawati kan adan titi sing dewa, ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantemi karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye. Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki Piyai Digdaya. Aku yo nuwun sewu. Sak iso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Sak ampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Ayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Bagus. Matur nuwun, Pak.
Arep ngopo? Arep melu-melu e. Wah, melu-melu apa? Iya anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Iya. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo men. Ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong. Dalem. Balio ning Karang Kadempel. Barep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun dalah. Napa pikajanipun Bapak sampun kasembadan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Antasena. Piye, Pak? Bagong ditutke. Ndak ana apa-apa. Aduh, isa dikai security. Jan nang kene. Remen kula. Yo. Wis ndang balio. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng. Ora wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Kasangku iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Engko ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah rung ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Oh iya. Wah, mbok aja kene ta. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih. Setyake kok bedani perkawis. Kowe kok lungguh dhuwur iki kok. Aku iki ratu Gustimu. Aku kadangmu Nalindra Ndarawati. Nggih, kula ngertos. Nanging sakedhakan menika kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho kosek. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kelan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika pedanganipun sareng kula pedang-pedang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ninging menapa paduka ingkang gondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ing kados mekaten, nggadahi tumindahi kados mekaten. Wila dalah. Lah kok dadi kowe malah ngunek-unekke aku? Oh Prabu, menawi badhe nerasaken lampah kula semanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempung penggaling nata Ndarawati kelawan kula Semar Badranaya. Mulat kawontenaning kados mekaten nalika semanten peteng dedet penggaling nata Ndarawati pantok puntaning tekad sigra matek aji pameling cumlorot Sang Pandya Betari Durga. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku mitraneng asta
kang mitiran ing astaning asta. Oh, tobat. Iki ora pangling Kresna, inggih, Kulun. Lah kok dadi kadingaren kowe malah matekaji pamling ngrawuhake kelawan ulun nggih ana apa? Namung paduka ingkang saged mbiyantu dhateng pikajenganipun ingkang wayahing Ndarawati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan Tanwandi namung badhe ngembari dhateng panguwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun ambangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar ambangun kayangan Kanjeng Ibu. Titi prani mangananong paricata mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing segara hangra. Oh, sodhe selikur dina tobat. Ya ta yen pancen kaya mengkono aja kuwatir. Mengko wadyabal aku tak sebare ana ing Karang Kadempel. Supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone bangun kayangan matur sembah sewu tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal njugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan aja wujud nata Ndarawati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Kaya mengkono ora bakal ning ngerti ento kowe bakal barang amuk ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo pandhawanipun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas anjim setan mriprayangane lilu Banaspati kleng-kleng balung atandak gendruwo wewe glidrah. Aja nang keri. Budal marang Karang Kadempel disusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyang. Ora tumindak apik satemah gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. Nonistaken dawuh Pandya Brengging ngestaken dawuh. Kursi penuaan. Ya. Ayo piye dhuwur dhewe ya ditata saka cendhek rada dhuwur. Heeh. Ya Gong ya kowe gawe dikongkon matur apa anane. Ayo aku sing ngenteni kowe. Ya ya. Janeng yaning talaka kadi langit. Mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur
Marika den prayitna semuriris semuriris eka balik matur nuwun Ndara. Dene Ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel. Malah sinuwun ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Karawelang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan iku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke. Bombonging kawula tanpa pepindhan. Inggih mekaten kawula tansah mbangun miturut dhateng sabdhawuhipun Nalindra. Sinuwun punta lan sak kadang kadheyan inggih mekaten damel praja menika ayem tentrem. Embanipun para kawula gesang wonten ing kayiwangan kaya sing kula jangka niki Ndara. Bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dereng ngantos paripurami wawacana katrenjo sawaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat Semareka den prayitna semuriris laruta saking kutha Sanggara kula yen tandulasa Sanggara kula yen tandulasa Ndara Antasena kek suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel dumadakan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke Ndara. Den prayitna semuriris eka balik titioni gandayani iki sing jeneng Semar. Pancen iya kowe sapa? Aku Jajal Werka. Alawi gatine pancen diutus dening dewa. Dewa sapa sing utus? Dewa sing mapan ana ing kayangan mesti eneng jenenge, eneng wewisike. Aku kandhanono nek pancen dewa cetha wisike sapa tak jujuke kayangane. Sebabe apa kok dadak ngutus karo kowe ngogreh-ogreh nggonku duwe gawe bangun kayangan Jajal Werka. Kowe aja ngapusi karo aku. Nek sing tok apusi Semar tak kira ngandel wae. Nek Semar kuwi wong sing angel diapusi. Dewa ora bakal misik karo titahe, ora bakal utusan karo wujuding Gandharwa supaya ngogreh-ogreh wong sing duwe pakarti becik, wong sing duwe gegayuhan sing apik. Monggo Semar gegayuhane ora ngesuk-suk karo uripe sak pepadane.
Gegayuanku ora gawe kapitunaning sak pepadane ning malah gawe becik kalawan sak pepadaku sing urip ana ing negara Ngamarta. Lah yen dewa sing kongkonan karo kowe iki arep ngogra-ogreh sing dadi kekarepaning Semar. Mengko aku sing arep matur karo Sang Hyang Bathara Wenang supaya dewa sing aran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane mbebeda karo wong sing duwe gegayuhan becik jajal perkara. Wah. Oh, Kakang Semar. Lah kok jebul Kakang Semar ora iso diapusi. Janjane kula niku iso diapusi gampang. Wong sing kerep ngapusi kula niku malah ming Bagong. Nek wong liya ngapusi kula niku kangelan, ngoten. Iya. Aku nyuwun pangapura Kakang. Sampun mboten napa-napa. Sampeyan niku arepa ketitisan dewa ning nuwun sewu blegere isih wujud menungsa. Mula kedunungan raos drengki, srei, dahwen panasten, patiopen. Semar duwe niat bangun kayangan jroning ati sampeyan ketabetan rasa meri kalih kula. Tumunten sampeyan gawe perkara karo Bagong. Benjang malih niku nuwun sewu nggih Den, kula niku ora arep ngesuk-esuk kali kelungguhan sampeyan mboten. Kula ora arep ngesur kelungguhan sampeyan, mboten ora. Napa meneh kula ajeng ngendhih dhateng drajating Nata Ndarawati minangka pujangganing para Pandhawa mboten. Kula mung nindakake kewajiban minangka dadi pamong, kula mung nindakake kewajiban minangka dadi abdi sing kudu nyengkuyung karo bendara kula. Lah nek Ngamarta ketok ora tentrem kula duwe kewajiban nentremke. Merga kula niku abdining para Pandhawa. Ning kula mboten gadahi niat ajeng netepi tetembungan golek pendhok supaya ketok. Mboten. Kula mung abdi ya tetep abdi. Iya, Kakang Semar aku ngerti tulusing atimu. Nggih sampun mboten napa-napa. Dilebur. Rasa sing mboten seneng dilebur. Rasa sing meri dilebur, rasa sing panas baran dibuang sing adoh. Sakniki ayem, ayom, tentrem. Manunggal kali ndara-ndara kula Pandhawa adi-adi sampeyan. Patobat. Kakang Semar kowe ngerti glibeting Nata Ndarawati? Sinuwun Kresna njaluk bantuamu iki nalika peteng atine, nalika wis buntu penggalihe. Nang atine wis tak gawe padang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega, penggali wis ndodho keluputan. Kowe arep ngopo? Arep ider. Tobat mboten. Nah ora bali. Bali. Kena ora bali iki ndak blandang. Nyuwun pamit wis kono bali. Disambung sesuk bengi sik enek Climen Durga. Ngestaken dawuh. Kakang Semar yen ngoyo-ayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan. Langkung prayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lak ya ngono to werku Dara. Nggih. Pancen semono uga Janaka rak ya sarujuk kula nukmur. Apa kok? Kula nukmur non.
Kula nun mekaten Koko Prabu Puntadewa. Jlampur. Wonten jam. Lintang kakangku. Lintang dasmu kok lintang kakangku. Anak-anak iki nek dokon gawe mangkel kok lido sregep. Sinuwun mboten sandangu keng rayi, pokoke monggo mugi-mugi rahayune skala.